Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Redo mawur. Mangawora purworan. Tengarane ngajurit kong maguru kong so tetekaya butula warar pangri ing turangga esti rakata ingkang dwaja lelayu sepi. Wah lah dalah. Weh lah, nampa penantang Raden Werkudara. Nampa penantang Raden Werkudara jebul sing maju ana wujuding satriya kanthet ngeyeyet mripate mandeng tanpa kedhep mung brengose disampirke kuping iwon nengen sapa kowe? Iya. Yen kowe takon karo aku, iki bebeteng tanggulaning Kewu Praja Durawati Kekesete Sinuhun Prabu Kresna. Aku satriya garba Ruci Raden Harya Setyaki. Setyaki dasar keparanyata. Wah, edian. Setyampuh aki cilik, cilik-cilika ning ampuh. Yo. Setyaki kowe. Yo dasar keparanyata Prabu Hamsa. Lho. Wis ngerti jenengmu. Pekabaran wis sebar lamun to Prabu Hamsa kang bakal gawe dom sumre panjenengan negara Ngamarta gedhe sujanamu. Apa abamu? Yo. Saiki. Pancen tak diadeki pancen tak akoni. Tekaku menyang negara Ngamarta kuwi janjane mung api-api nggonku bakal ngringkihake kekuatan ing Pandhawa. Sebab dina samengko aku nampa dawuh sinem Prabu Jarasandha supaya aku golek geneping sesaji lodra kang bakal diadani marang Sinuhun Prabu Jarasandha. Ya kuwi nglumpukake ratu-ratu cacah 100 ingkang bakal dikerangkeng lan dipaparaken sak teng alun-alun. Sawise genep ratu mau bakal dikonjokake marang Sang Hyang Lodra. Bakal diobong urip-uripan ning madyaning alun-alun ning Giri Bajra kono Sedyaki. Tutuh patraping menungso. Iblis jajalanat kang nyarirani marang Prabu Jarasandha. Oh. Apa bamu dina samengko Sedyaki? Tumungkana ratu telu Baladewa, Kresna lan Puntadewa. Tak bandane tangane tak kringcong sikile. Tak gawa bali menyang Giri Bajra kene arek kanggo bekakak Sati Sang Hyang Lodra. Aja ngucap ngrasani nalindra telu mayen to Setyaki sing meger-meger ana ngarepanmu. Lho, wani karo aku sing tawedeni abam. Mano sastra jendrawata kaji sing kawajenmu. Tumpangsuh mata kejeng jaring laut tak tebyak diadamu luntak lu diramu panggah ta ini. Yo yo. Yeah.
Rumah bangga pakut katinyo mawugiat dian tandange Setyaki ngedapet-dapet tangane pedes ke pendel sirah iku yo Yaki. Aja girang-girang gumyu iso mundur ke Prabu Hamsa. Ketiban daya kemantening Prabu Hamsa cokot siung pengapit ra gladran kuandamu meguru pitung turunan Setyaki. Thank you.
Narpati langkung resnaniro marang tiyah banonci nawi langkung resnaniro marang sang tiyah banonci nawi Yuto. Iya Sidun. Iya Sidun. Mundur perangkangan ini, Bu. Tak samang saka kene kaya makwanten pupuh lawan Prabu Hamsa. Iya, pekarakan mekaten Sidun. Mundurane ngopo? Iya, ngaturaken kawuningan bilih sekawit. Kula pepanggihan duwin aben ajeng kalian pun Prabu Hamsa. Yo, terus. Sareng Prabu Hamsa kula pupuh godho mundur geladran. Piyambakipun matek kemanten Sidun. Kulo dipun cokot kalian pun Prabu Hamsa kemranyas rausing badan kulo. Sepanjang ugi kulo ugi makatan sih bun. Kulo dipun cokot kalian pun Prabu Hamsa ugi kemranyas rausing badan kulo. Milo kulo mundur. Wah tutup karapi dewi. Setiaki. Untuk dawu. Kian manjer kaya menepukal kawir Prabu Hamsa. Perang tanding. Andon tosing balung kulo teng kulit dewi ora pandak. Tumuli Prabu Hamsa nyokot. Hei Hamsa. Ibarat mengetok impring aja tak pilih sing pelempeng lempeng sing bengkong sing wis kereng gaplek tuwek keklek kaya aku bela lo ayo wongso kredane Prabu Baladewa orang ngongak akhirat oh meguru pitung turang karo aku ke Prabu Hamsa wah tutup karpet dewe jalan kerja yang jago sok dari bawah lo eh Prabu Hamsa ngelak nomor 4 mu gantar lo gobong lo ikin otoman turun Prabu lo di waning minta wasi jolo jolo ojo mung setiap ngeru terus cokot ayo yang mancini mu sekibau teraku lo cokotan Prabu Baladewa mungsomu Prabu Baladewa Hamsa tangan apa sih tak kawai ini sawangan nopo sing tak agar iki iki Kanjeng Kyai Nenggala Pamunas Satru Sekti tak tamake gunung cukruk sekorasat ora ming dejapuranmu kowe kenunuk lagi kukulan Nenggala ora lebur tumpur dadi awu oh meguru karo kowe aku bantuan saya menonton biaya untuk berbenar ya Hamsa ya iya wah lah dahlah ya dasar keporo nyoto iki Prabu Baladewa ya dasar keporo nyoto bener gue nyokos dengan utawa
kowe nyokor saya karo Udawa ya yen panceng kaya mengono aja setyake karo Udawa sing cokot ayo aku nang karo cokoten ya cokoten milian kursi ngendi cokoten Prabu Baladewa wah lah dalah ora-ora ban suara mung nganti kaya bisa nyigar wesi gligen kowe Prabu Baladewa ya manuta tumung kula ngakoso Ibu Pertiwi kowe tak rangket kowe bakal tak blengket tak dateke bekakak ana ing kraton Giri Braja wah parasmaning cacar ketika jagat syukur taring pawono iblis laknat kowe sumbar ning ngarepe banteng tanah Jawa kowe sumbar karo Prabu Baladewa kenyunyuk nang kala botir mutar kowe opo Prabu Baladewa paito acuh ratu rupane kaya guwek ngono kok. Oh, sembletengan. Apa abam? Padakan Prabu Baladewa disepeleke. Lagi dinyunyuk. Durung nganti kenyunyuk, lagi kenunul kowe. Lagi kumpulan nenggala wis gosong awake. Apa egak? Nuleyo, nuleyo. Udus. Wah, kau tuh mau ganteng sirah gue. Ngapa kakak jauh anteng ini? Gusti nawa edwin nasib pepi egak. Tangannya kok iso teker kaya ngono gue. Ketemu sing jeneng Prabu Baladewa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna inna wa inna inna rajiun. Mati kok gosong nggon dada. Mati. Ya coba dicek lho. Cetha mati nek iki kok tangane wis kaku kaya ngene kok. Wis. Nggon dada wis ora ana detak jantung. Nggon gulu wis ora ana denyut. Coba nggon urat nadi, urat nadi. Urat nadi iki dudu urat nadi iki nggon tangan. Goblok dulung urat nadi kok sing digoleki nggon cerak gempol. Ayo yo, waduh. Aku iki ya ana urate, Gong. Urat-urat ora. Aku soalnya iku lirane kan makem bakso urat. Wah, warna-warna palan. Nggon nadi wis anyep kabeh ora ana apa-apane. Mati nek ngono. Nggon kono kok isih sedut-sedut ya, Kak. Ora mungkin nggon ngentiti ora ana apa-apane kok kono sedut-sedut. Oh, gembol remason. Uwan duamu gembol remason, gembol remason ora. Long, piye, Kak? Kowe ra yo ngerti to pengapesane gustine awake dhewe klebu kekuatane Gusti Hamsa kuwi apa? Sinun Prabu Hamsa kuwi kekuatane yo mung karo adine. Bebasan raga loro nyawa siji kok. Oh, karmu. Prabu Hamsa kuwi ra wis tau nyecep ngelmu karo mbuh dewa sapa jenenge? Pokoke duwe ngelmu sing sak sapa salah siji mati anggrek. Sing siji sing urip mesti bakal iso urip meneh kok. Oh, karepmu. Nek ngono perkara iki diaturke Sinun Prabu Timbaka. Iki Sinun Prabu Timbaka iki adine Sinun Prabu Hamsa. Gusti. Gusti Timbaka menika ingkang ngeroko gugur matian ning Rananggana, Gusti. Kocap bali kok semanten. Duping kampiar so bertek-bertek pun kilurah bilung serata tepin kilurah togot sigro lumajar Prabu Timbaka rayine Prabu Hamsa nalika semanten lo yang jagat gawaning poro dewa sigro linumpatan kuandaning Prabu Hamsa lo yang jagat nalika semanten kedadak grayah grayah saning Prabu Hamsa gerika kaya wungu saka nintro Kang Prabu Hamsa tangi kakak.
Amroto, Jaya Amroto iki mengimban padha padhana. Kowe Prabu Baladewa iki sapa iki? Iki to. Ayo lek nempripatmu gatekno gobongmu. Ditepungake. Aku hadining Prabu Amsa jenengku aku Dimbaka Edian. Kembar. Kembar. Cangkeme jembar, yo. Kowe adine Hamsa. Yo, dasar keporo nyoto ayo belakno patine Hamsa. Wah. Tinjung akhiratnya mau ke taman golo mau tiar gue. Tan Prabito nenggi sang Prabu Dimbaka gugur ketujah dadane dene nenggolo. Nalika semono segera linumpatan dening sang Prabu Hamsa galiah gregah kaya tangi saka turu. Hei Yai Hamsa, aja kaya bocah cilik, tangi Yai. Tangi. Kertaling bawon, orang mangsaku angger tak paten si sini ngelupati sini ngurep. Ayo, Hamsa Dimbaka tanding ono kridaning Prabu Baladewa mati. Orang ono dalang-dalang sing ison didolop kaya ngono kae. Tukunen.